piye sing ngalami riyaya hakiki. Pertama iso jawab pitakone mungkar nakir kanthi lancar. Iki wong karo pitakone mungkar nakir iki pahame rena-rena. Rena-rena. Nah, sapa sing iso jawab pitakone mungkar nakir? Wong sing nalika nang donyane oleh iman tasdik ikrar nata pisaringat oleh iman hidayah atine digawe paham lakon-lakon sing mancang ati ning awake daerah lakon-lakon sing bahayani ning awake sehingga uripe ngati-ngati. Wong sing kaya ngono kuwi nganti teko mati nalika petuk malaikat mungkar nakir ditekoni Gusti Allah langsung paring hidayah iso jawab. Dadi diapalne kok iso. Mantra buka. Sapa pangeranmu Allahu Rabbi. Nah kuwi cara sampean apalne padha karo sampean ngapalne mangan soto rong mengkok bareng. Apalno. Saman keluar barang kok ngono to. Panggah kaliren. Nah. Sing diomongne ngono kuwi lho endi? Nggih. Tindakno iki lho. Ojo ngapane unan-unan. Unan-unan iki sing disejak sing dionekne. Lah sing kok cekel iki sing dionekne kuwi. Iya wis kene apa barang ngaji liya-liya kaya. Dereng. Wis krungu bareng sampean. Angger bahasa apa? Diapalne ora pitakone malaikat mungkar nakir. Sak piturute. Ha iki. Iki awake dhewe iki. Apa sing bakal diundone? Lah nggih. Ora usah mikir sok. Wis ero bakal ngene wis. Kuwi kabeh lek ngatasi dalane meker nindakne perintah Gusti Allah Rasulullah nyegah larangane Gusti Allah Rasulullah kuwi wis pen akhirat rawe-rawe rantas malam-malam beton lancar ora Gusti Allah gawe akal pikiran perasaan je arep ngalih wis ilang kok. Lho ning area sekarang wis ilang kok. Ngapalne pe. Bahaya.
dijipuk punjere ngamal luwih akeh tinimbang dosane slamet. Tembung amal iki lan kondi asale isane ngamal iki apa? Pertama, ana ngalmune pola. Nomor loro, lenindane cocok apa ora karo contoh. Nomor telu, geleme kuwi krana apa? Kuwi ya wis ora gampang. Wis ora gampang. Tembung lillahi ta'ala iki ora nuduhne ikhlas. Tapi ora diperintah duk nglakoni ning lesane ngucapne lillahi ta'ala iki kaya ikhlas. Nah. Jadi krasa aku diperintah. Aku tandang. Tandangku iki mergo perintah iki. Nggih.